Bendahara Korup Panglimbang 5 menit dina Jemuah Pon tanggal 7 November taun 2020 kapethrik saka Injil Lukas bab 16 ayat 1 tekan ayat 8. Para sutresna PLM kinasih, pasaman suci dina iki ngaturake bahan panglimbang kang nyritakake anane sawijining bendahara kang korup. Tumindak korupe katon nyata mligine sawise ngerti saka keputusan bendarane menawa dheweke bakal dipecat saka anggone nyambut gawe. Dheweke dipecat marga nyalahgunakake wewenang kang kagarisake dening si bendoro. Ewa semono pranyata Gusti Yesus paring puji mring bendahara mau. Dudu sifat korupe kang antuk puji, ananging kalamtipan pikirane anggone nyiasati urip, saengga nadyan kapecat saka panggaweane, dheweke isih bisa urip sawetara wektu sadurunge entuk panggawean kang anyar. Kudune kalantipan pikiran uga kadarbeki para pendhiri dalem Gusti, amrih ginayuhe karaharjaning urip selaras karo karsa dalem Gusti. Sarta ginayuhe urip mulya langgeng. Waosan dina iki ngelingake kita kabeh menawa satemene kita kabeh mono sawijining bendahara. Dening bendoro kita ya Gusti Allah piyambak. Minangka sawijining bendahara, awake dhewe pinaringan kapercayan kanggo ngemunah brananing bendoro. Brana mau ora kudu arupa dhuwit, nanging bisa arupa apa wae, kayata kalungguhan, jabatan, kawasisan, bakat, kawicaksanan, kalantipan, kapercayaning liyan lan sak piturute. Kepara bisa kakandhakake menawa raga lan urip kita sawutuhe kang kinantenan daya-daya kang kita darbe iki mujudake brana titipan saka Sang Bendoro kang kudu dituwung rembakakake engga ing wekasaning jaman tembe kapertanggungjawabake ing ngarsane Sang Bendoro. Gusti Sang Bendoro ngersakake apa kang katitip kapercayaake marang awake dhewe iki katindakake kanthi kebak ing tanggung jawab katuwung rembakakake kanggo sangu nggayuh kamulyan langgeng. Monggo sami kapirsani pasemon bab talenta. Nanging kang asring dumadi ora kaya mengkono. Awake dhewe lali mring jejer minangka bendahara sarta macak minangka bendoro kang ndarbeki brana-brana mau. Awake dhewe asring migunakake sakeh paring dalem Gusti sakarep pengining ati amung kanggo menuhi kabutuhan sawetara alias kanggo menuhi kabutuhan urip kadonyan wae. Malah awake dhewe asring migunakake sakeh titipan dalem Gusti iki ora kanggo nyengkuyung manjurung rumatahe kraton dalem, ananging kanggo nyukupi kebutuhan pribadi, kebutuhan brayat utawa kebutuhan kelompok kang ora ana gandeng cenenge karo karsa lan karya dalem Gusti. Awake dhewe wis elak mring ayan. Para tresna PLM kinasih gegayutan karo ira-iran PLM waosan dina iki kudune nyelentik ati kita kanggo padha mawas diri. Apa saksuwene iki aku wis migunakake brana titipan dalem Gusti Sang Bendoro selaras karo karsa dalem sarta kanggo nyengkuyung karsa lan karya dalem. Apa aku luwih migunakake brana donya kanggo nyukupi kabutuhan urip kang amung sawetara kepara malah kanggo nyengkuyung pakarti kang cengkah karo karsa dalem Gusti. Apa aku uga nate korupsi jroning ngemunah brananing Gusti. Mbuh ciut mbuh amba anggon kita ncelintang saka pakon dalem, prayoga kita tetep dandan-dandan diri sadurunge telat lan ketiban sabda kang gegirisi iki. Kowe ndak pecat. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti kawula munjuk sembah nuwun awit kapitayan paduka kangge ngemunah brana-brana paduka. Mugi kawula saged ngemunah brana dalem selaras kalian karsa dalem. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.